Abnat kalian terus Kartaji. Segera mana belum jembatan berapa itu saya yang berkenaan kiai. Beliau mau wanut dia kan ayu mata pun mah dia langsung ayak pilih sopo ini. Sinambi hangan tosi datang tiga pengen kepoyo toyo. Jadi para dayang-dayang ini pur penggane pur langan beksang sawetawis. Kalian sampai suko, paling suko kan juga datang. Ini gede kan gak yang kepoyo kalau kamu bro.
Kirap saji sampun mabuk wonten ing sasana. Sampun prapto unjane kang sing yo malah ning saji. Tapi kalau Pak wonten ing ayu. Mari iki. Iki kene dhewe sekata dhewe ngandharaken dene pangarsane Pak Disunan, ya pangarsane desa Sekar. Bapak Ibu PJ kepala desa. Saking juru kunci. Ugi anak kepala tangannya saji. Warga masyarakat sholat sedayanipun ugi rawuh sedaya tansah selamat wilujeng bagas waras ayem tentrem keparing ingkang cinepta sowan kathah para-para ingkang sami rawuh wonten madyaning palatari sajarso sampai sani dumateng pakurmatan upacara adat ceprotan. Yo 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 yo. Buat kanan lagi sawi ayo pulang panjat. Pak Maijan alas Mas Darmono sampun siap berkumpulaken.
Emang kemudian sampun nanti temen-temen yang pun baju dan di kalian kuali sampun konasto Pak Paincer kalian master mo. Sampun na masuk Mas Sarso nanti kontrak hantai lo. Yo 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 yo. Tahun sebesar yang anggota diangkat tidak pada sekar alih bisa bermawa nak jangan larang dulu namun kapso asik alih sakit sebelum warga diangkat pantos dulu pantos sebelum papan ini pawon asik kata dulu itu kira-kira anu tinggalin dulu salah jemput 2 tahun